Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pemirsa, hari ini keluargaku, dulur-dulurku udah ngumpul kabeh kae. Alhamdulillah diparingi seger waras, sehat wal afiat. Iki arep do liburan acarane. Liburan cedak-cedakan wae kene numpak odong-odong. Ae rame ne. Ya bekalnya dua-dua dibuka tuh deh. Orang bawa. Kadang-kadang wis teko iki. Yo barangnya udah diusungi. Barangnya sih guys. Barangnya gawane udah diusungi. Niki tok. Ini kan kamu tiang sekawan dosa. Nggih. Nggih. Mana kui anak itu tinggal lebih aja lu. Diatur toh, kibo tengen. Saya lemu aja nak kibo kafe, ulang go. Lah kau naik ini, mbak. Ayo naik. Bu Is kamu dijak sisa nih. Ya. Oke. Sangu galon, Om Ayah, gue banyu galon Om, mau ngakas soalnya. Ayo kak, naik. Bakung malah gue topi laken ya bi acarane kayak kayak apa gulek sapi. Siji ngarep Om, siji ngarep. Hup, kiri. Asal yak yo. Nyamiri saudara ne. Boten mangonan mengke teseh mangonan. Ya Mbah Kong. Lha Mbah Jono pundi? Pun. Asik seneng. Joget terus. Jakarta. Alhamdulillah kumpul semua. Nyampiri saudara-saudara menaiki pemeriksaan. Dulur mangonan. Salak mburi nera kamot. Orang dua tempat. Mbah Tio keri, Mbah Tio. Tumut, Mbah. Yo. Pripun? Di. Yo, kena di Mbah Tek wingo. Piye? Masker ya. Saya sekedap. Nek tas sabu nih kalau nek tas sabu. Dianya kelaparan dianya. Mari berangkat lagi pemirsa. Wes. Pertama pemirsa ada gedung ngombo ini. Ya,
Alhamdulillah sudah nyampe lokasi pertama pemirsa. Nek Kedung Ombo, nek Bun Bening. Ayo bersama rombongan keluarga. Wis isane nyenengke dulure ya sederhana ngene iki pemirsa. Piye makan-makan sik? Makan-makan sik apa piye? Sarapan sik, sarapan. Ayo. Yo digelar yen sarapan riyen ah. Yo. Yo buka bekal dulu sarapan, sarapan riyen. Sarapan riyen yo. Dijereng nanti bu, kana eh, kata, beri kodem. Ayo lek, bakal sego lek, ndang disiapke lek, bakal sego. Halo guys, halo. Ya sarapan, sarapan. Bakal segone lek, ayo lek, ndang ditoto lek. Ini kantan, beri kaya kena. Ambil berjemur sitik-sitik toh. Ayo Mbah, monggo Mbah. Berka. Halo. Gimana? Minta dikirimin. Oh, iya Kong, ya. Beres Kong. Nanti dilihat di YouTube Kong, ada Kong kalau sudah diedit. Lo pindah nondi? Kok adem ya, yo. Kesel Pak Diet? Kesel. Ayo nanti sarapan sih. Ayo Nek. Malah jogetan kayak Zila. Jogetan ya Nek ya. Ayo jogetan di Nek ya. Maaf ya. Eh, mas jogetan terus. Ayo sarapan sih. Ayo, mari kita sarapan. Tuh. Orang. Selamat makan, saudara-saudaraku. Mbah, kok nggak malah ngumpet nang ngono dhewean ya? Senak wajan biasanya saya tak akah dewe iki. Ya. Senak wajan saya tak akah dewe iki. Dalam perjalanan jauh. Lapar dada saya. Adang nah ya, Dik ya. Ayo jalan-jalan. Sopo ngerti bobote iso medun 5 kilo kan ya lho wong. Mbah ya. Ki nggon banyu nontone ya banyu iki lho. Bapak kan nomor 1. Dalam. Anake nang ndi? Malah piye ning kono iki wis mbuh wi piye jal. Ayo turun dulu. Pelan-pelan Kong, direm Kong. Dalam. Mbak Kong, kayak pengantin baru ya. Mau honeymoon ini. Contoh romantis. Eh, sing nom kalah. Pasukane sudah lancar dhewe-dhewe do golek nggon dhewe-dhewe nang ndi mo. Thank you.
Gak nggowo baju ganti, Kak. Gak usah renang, Kak. Iki yo honeymoon priwet wis. Kamu yo. Dorak medun ngapa kuwi? Medun mek layot. Mbak Uti tua-tua bahagia ya. Di tempat kayunan jisan. Adik. Dalam. Senang. Senang. Baju kebesaran. Wong TikTokan dhewe wong itu. Pak, kae apa? Ini banyak. Wah. Ayo naik, numpak naik. Nenek, ayunan naik. Sak durunge ndek putu kan kudu bahagia sik ayunan sik naik. Ya Dek ya. Jakarta bendik. Nah, anakku tuh sampai nang Jakarta wis sampai. Apa jenenge? Agek Kak Brangangan Kak ngalor ngidul ngetan ngulon ngono Kak. Jangan malah Jakarta. Malah tak ngalor ngidul anakmu. Oh, Bapak. Ayo. Oh, pepanaan. Bapak to wi. Mbak Suti nang kono kae. Mbak Suti pacaran. Lho, kakak kok ndi kok tembus kono? Mau digolek adik lho. Ambi ayah. Mau nututi kakak Rono. Pasukan bapak-bapak rumah tangga ngomong anak. Awas adik nang jengklet lho ya. Awas. Pasukan bapak-bapak rumah tangga, halo, halo, adik, aduh wajah, pintolan kabeh. Ibu wong Rono. Wahanane air. Harap numpak perahu medeni yo. Ayo, beti harap numpak perahu. Ya. Oh, kuwi dek seta ya. Para Mbah Kong mudho teng pundi? Napa jan mriko? Tong ngumpul teng mriko. Ayo Mas Bas, kok ngisor?
Ayo medun. Kae bidik pika do medun ya, Dok ya. Ayo dik pika. Mari nganu, kono mau temen kudu direm. Ayo ya. Ayo ya. Dik pika. Oh, ayunan. Ya, Dek ya. Laki kok. Perahu-perahu belakangnya. Yes. Mbak apa, Dek? Perahu. Mbak perahu. Puron. Tenan, mabuk pura. Oh, ya, aku nak mabuk malah. Mari kita turun nonton perahu. Ayo. Dah dalene. Al. Mau jane nggo kasang nggo arit sisan ya Mbah ya. Sukete dhuwur-dhuwur ya. Ha, eling sapine. Iki sapine ginuk-ginuk nang mburine. Angger tukang ngaret reti suket tok bingung. Dalem sayang. Ayo. Nonton apa mau? Kecek. Ngincipi air e mau. Ah, alah alah alah. Nah, kemana air kakak jilah. Gue dulu lagi lewat gunung barang kok. Barang apa? Lah kakak se nanti? Oh iya deh. Apa numpak kapal? Ngumpel-ngumpel wae iki apa kowe ah? Kesel. Enggak pemirsa, munggah medun nang dalanan kono mau. Alah. Pemandangane laut, laut, laut. Nang kok jalan dalanan jak nang kono. Meh melanjutkan perjalanan kedua. Tunggu dia mangke ya. Menisu geyer. Dilanjut konah ya perjalanan ya. Ngelaran sih. Ngap. Rencang-rencangnya pun datang odong-odong ya. Ya, lanjut ya. Ya, wis pemirsa, kengko lanjut kedua nek menisu geyer. Iki mau acarane nong kene nong kedung ombong. Ing kari tumbas-tumbas iwa ikan bakar bawa pulang. Ya. Embun-embun bening ya. Embun bening. Wahanane ya wis ngono kuwi mau. Ya wis ya. Matur suwun sing wis nonton, jangan lupa like, di komen dan di subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.